Tangannya kok gede aku toh, Mas? Lah jaruk sepiro ya. Iya, iya. Ya enak iki ora enak ya. Enak iki, heeh. Bawa. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bawa, Mas. Iya, saya tahu tak ambekan. Iya, ndak. Sebentar bangun. Weh, bagus ya. Bawa sing apik sing penak dihayati ya, Mas. Oh, Bawane apa? wis nembang dhewe. Kok ngambek sih kamu? Ndang bawa ndang. Lah kamu ganggu. Kimi ngginggu. Kangenku tanpa umpama. Kangen karo sapa? Ayo karo seliramu to. Weh. Ibarate Dik Lintang dadi dalan, kowe sing apa? Aku sing lewati. Ibarate Dik Lintang dadi kembang. Aku dadi tawone. Kok iso dadi tawone? Bedino tak entup. Ngene kira kok bergaring ngene Mas. Wah, siapa? Diaturi jumeneng. Yo, mecah sepining swasana tumpakno prau layar. Lah iya, Monggo Dik Lintang, jumeneng ana ing pepanggungan ngaturaken lelipur kangge warga masyarakat dusun Wilangan. Yuk. Nggih, selamat malam Sugeng Dalu, Mas. Wilujeng dalu Dik Lintang. Nggih. Alhamdulillah dipertemukan sowan ana ing warga dusun Wilangan. Alhamdulillah saged pinanggih malih, Mas. Kae terakhir melu aku ning endi? Teng Endi kae? Nganjuk. Pundi? Kaliula. Kaliula. Nggih, Kaliula. Saiki dipertemukan dengan acara yang sama yaitu bersih dusun. Dusun. Alhamdulillah. Yuk salam-salam dulu Dik Lintang. Nggih, saderengipun ngaturaken Sugeng Dalu kagem sedaya warga masyarakat dusun Wilangan lan Bapak Desa. Bapak Carik. Bapak Carik, wonten Bapak Carik nggih? Wonten. Bapak Kepala Desa nggih rawuh. Anu no ibu no. Bapak Ibu Kepala Desa nggih rawuh. Bapak Camat nggih? Rawuh. Rawuh, ada Bapak Dan Ramil juga, Ya. Bapak Kapolsek. Mugi rawuh Sugeng Dalu, Bapak. Ndonga napa di Lintang Kairo di acara warga masyarakat dusun Wilangan yang malam ini mengadakan acara yaitu adalah bersih dusun Bersih atau dusun. sedekah bumi. Doa apa? Harapan apa Dik Lintang? Nggih, semoga sedaya warga masyarakat dusun Wilangan Nggih. pinaringan kesehatan, Amin. kabagas kewarasan, Amin. kawilujengan, pinaringan rezeki ingkang barokah Mas Dalan. Nembe sepisan mriki nggih sampeyan. Nembe mriki kalih Sanggar Astabrata. Astabrata. Mula perkenalan ini Dik Lintang Kairo, ya ta? Nggih. Mesti orang tua itu memberi nama anak itu mesti ada artinya. Dik Lintang apa? Kok iso dijenengke Lintang Kairo itu artinya apa? Lintang itu bintang. Ya. Kairo, Kairo itu apa? tahu nggak? Nggak tahu. Kairo itu dari bahasa Arab, Mas. Apa? Khairun. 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 Lho, kowe genah ora kowe. Ya bedaan iso apa nah? Khairun ini apa Mas Khairun. Jali? Lho, cacah roh ora Khairun Mas ya apa? Tiar itu loh bisa Khairun. Lah, Ya. Mas Tiar, Khairun ini apa Mas? ora ngerti. Iso bedek ra? Heeh. Hah? Walah, roh ya dupotoki. Apakah khairun deh artinya? Khairun itu kebaikan, Mas. Oh, bintang kebaikan. Bintang kebaikan. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Bintang kebaikan ya. Iya. Semoga doa apa itu nama yang baik menjadi sebuah doa. Amin. Yaitu dari orang tua kepada panjenengan. Mergo doa sing paling ampuh ki doa Doa dari orang tua Gitu. ini. Leres sangat, Mas. Terus warga sini bertanya-tanya, sampean itu kelas berapa? Kula nembe kelas tunggal SMA. Tunggal SMA. Nggih. SMA-ne? SMA datang ke Kediri mawon. Pare. Sudah penjurusan IPA atau IPS? Belum. Oh, belum ya? Belum. Oh. Kelas 2 mungkin, Mas. Kelas 2. Nggih. Pengennya sirin ning IPA apa IPS? Otomotif. Otomotif. Piye to kuwi? Itu SMK, Pak. SMK. Kalau Nggih, SMA, IPA sama SMA. IPS ya?
Iya, aku pengen IPS, Mas. Oh, IPS, ilmu pengetahuan sosial. Sosial. Oh, biasanya nih nganu ki yo. Sampean dulu apa? Aku biyen ning semasa bahasa kok. Bahasa. Bahasa dan budaya. Oh, nggih, nggih. Biyen. IPA wangel loh, Mas. Oh, IPA ki perkara hitung-hitungan ngono kuwi oke. Iya. Kimia, fisika, biologis. Beh, Biologi ya? Kok biologi. Biologi. Orang ya, nganggo biologi. S, Mas. Iya, iya, IPS. Terus di sekolahan sampean itu apakah juga ada ekstrakurikuler karawitan? Ada. Ada, sampean kan mesti mengikuti itu. Nggih. Wah. Tapi aku ikut tari, Mas. Oh, malah ora teng karawitane. Mboten. Oh, teng tari. Oh, berarti Nggih. sampean selain sinden juga bisa tari ya? Tapi nembe ajar, Mas. Gue ora apa-apa. Wong jek SMA kelas 1 Nggih, niku tarine barusan nggih masuk. urung pati luwes, Dik. Nggih. Ibaratnya kuda-kuda niku belum kuat. Kuda-kuda. Wis silat loh, Mas. Ayo, maksudnya ki apa nek istilah ning tari kuwi aku ora mudeng. Heeh, tanja. Tanjak. Terus sing Ini- sikile dadi tewi piye, Mas? Hah? Sing sikile dadi tewi loh. Apa kuwi ra roh Kakinya aku? jadi T. Oh iya, engko ben diarai vektor. Iya. Vektor. Bisa, Mas. Wow. Anak-anak sekecil itu. Weh. Vektor wi anu kok Jajal to, Mas, ngadeg kok, Mas. Aduh kok anu kok. Tiang warga Ini, Tok. masyarakat Wilangan kersane Presal. Rene lho, Mas, kancane aku tuh, Mas. Duet. Heeh. Ayo, Sik sik. sekarang ya, Kon Mas. joget sik, serampat sik, serampat. Serampat, sik, serampat, yuk, sik. yuk. Yo yo. Joget sik ora ketan sak kemperangan, heeh. Gemes aku ngene iki. Alah, alah, alah. Cuwilik. Wow. Iya. Hey. Bisa ora? Olahane aku. Ngadeg to. Ngadeg, Mas. Ngadeg. Kurang. Asale wong atiku kayu sragaku. Saya nambahi wangun. Dasar ayu lentir kuning. Ora mau kalah iku dadi konge. Wis ana setitik aku wis trimo. Karena tak tambah. Kangen kuwi ngawengi. Tak sale wong atiku tak bisa lagi. Bintang kecil di langit yang tinggi. Amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi. Diceklimik, ceklimik. Heeh. Ki yo iso omong lho ki masane. Mik cilik. Iki ae. Enek to Mas mik sing kecil. Mik keprak lho, Mas Victor, selamat Nggih. malam. Selamat malam, Mas Akbar. Salaman karo Dik Lintang. Salaman dulu. Oke. Selamat malam Mas. Oke, selamat malam Dek Lintang. Waduh. Kelas berapa kamu? Kok nyeluk Dik Lintang iki? Oh, coba, Ding. Lho gak, Mas kelas berapa? Kelas toh. berapa? Tekon Dik Lintang. Sapa? Jenengan lho. Aku toh. Lambo aku ora dianggep karo guruku kok. Lah nyapa kok gak dianggepi? Lah demben ditokne kok. Pergo ngombe wedange gurune. Oh, akhirnya nginceng. Loh ora. Wah. Ini kuliah lho Dik Lintang. Kuliah? Oh semester berapa sampean? Ayo, bedan semester piro? Pira ya? Pira ya? Pira Akeh Mas? merolas. Wah, deo no kuwi tulisan rolas. Yo, Semester 3, 4. Semester 5, Mas. 5. Wah, 5. Wah, 5. Kok ra mundak-mundak? Dulu. Apane? Dhuwure lho. Dulu. Iki ya semene iki. Semene Sing wae. ndake semestere. Oh, pawaan ya berarti. Pawaan iki ya sing ngene iki. Ancen yo pawakan kecentret ngene iki dadi gak iso dhuwur. Jurusane hebat lho. Jurusannya apa, Mas?
Kuliahnya mengambil apa? Njupuk apa? Montor kamlengi sing duwe. Somontor. Kuwi maling ya. Maling. Maling, Mas. Apa maksudnya? Jurusannya apa, Mas? Jurusannya. Jurusane apa ya? Kalau wis dikobongke ya. Gak aku wis kasih to banyol. Apa jare? Dikobongne piye jare? Jurusannya. Solo Nganjuk. Solo Nganjuk Kediri. Jurusannya pedalangan. Pedalangan. Bisa ndalang, Mas. Lho, piye to? Berarti teko ya ngene ngeprak, Mas. Ngeprak ya Oh, teko. nyek lintange. Oh, nyek-nyekan. Nyuwun palek. Modele kaya piye ngono lho, kaya ra yakin. Ini pedalangan diulang para senior-senior dalang. Nggih, Pak Purbo, Pak Cahyo ini Alhamdulillah. mengajar. Jadi Mas Victor diajar. Diajaripun. Diantem wong sak kampus. Nggih. Pripun, Mas? Ndonga napa kanggo warga? Warga masyarakat Wilangan nggih. Iya no. Nggih, mugi-mugi sak bibaripun nonton wayang, iki acarane napa bersih desa. Bersih dusun. Bersih dusun. Ya. Mugi-mugi dusun Wilangan Wilangan. tepi nebe saking suker kaget gitu. Suker sakit. Iya. Suarane jan. Suarane jan. Kaya wong sepuh. Oh alah, nggih pokoke intine donga Mas. Heeh. Mugi-mugi desane Dusune. dusune pinaringan barokah. Amin. Masyarakatnya panjang umur, sehat selalu. Amin. Panenane saya melimpah ruah, Mas. Ini suaranya agak habis karena kemarin agak sakit. Jan ngedrop rong dino, Mas. Masuk ngain, masuk ngain. Masuk angin. Masuk boin ya. Masuk- Kamu masuk boin ya. Heeh, masuk oin. Boin. Itu sudah dikeroki dikeroki. tapi dikeroki cengelnya. Heeh, dikerai cengelnya pakai pacul, jadi langsung. Ya jal batuke tak demeki. Aduh panas banget. Masa panas? Heeh. Nah. Oh, waduh. Kok bokong sing Waduh. didemeki. Nah, jajal. Aduh, panas banget. Masa panas, Mas? Hah? Panas ya Mas, cemen. Ora apa-apa no kok iso ora panas. Masa Tapi hapus sih. Litange penak ngene kok drive diobo-obo. Senadyan suaramu habis ora Nggih. kitang sithik Bowo. Bawa ya, Mas. Bawa. Karo Mas. digandrung dik lintang. Ya, Dik Jal. Koiron. Bisa Dik ora? lintang Ya, ya. koiron. Ya, dek lintang Aja tak macem-macem lho. Bintang kebaikan. kebaikan. Bintang kebaikan. Ya. Lah sing gandrung oloi Mas tapi. Lho, ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Vektor kok, vektor. Apa to tegese Victor? Pikiran kotor jadi. Victoria apa Mas ya Jali? Victoria apa? Victor itu kalau dalam bahasa Bahasa apa? Victor ora Victor, iya. kakek V. Cacah winaan. Wah, cacah iki. Victor itu apa? Victor. Victor itu apa? dalam bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Aku luwe Pak. Weh, ngecek panitia kowe. Wis dicepakne Wes, prasmanan pun. Wis pun. Wes. Victor dalam bahasa Inggris menika artinya pemenang atau kemenangan. Luar biasa. Kemenangan luar biasa. Menang apa? Ya menang elek tok ngene iki. Menang rusuh. Digandrung napa Mas Victor? Pelak napa selindro Mas? Pelok mawon apa? Ben kita kena rasane gandrung ya. Nek model Dik Lintang niki sampean masuk apa ora? Model Dik Lintang Cantik masuk kayak ora? aku lencir kuning seperti ini masa nggak cantik sih? Hah? Apa kok gerindil-indil tok? Ya cantik, aku Oh, cantik. grogi ya Mas. Oh, Karo iya. wong ayu ngene iki. Oh. Aku kan saya polos kok, jadi ya Sik polos. aku polos ya. Masa? Rong tahun gadang blas. Wah, Pemenang ya sing jenenge gadang sidan iki aku ora tahu. Oh. Masa? Heeh. Ya Jal, Lamelu. digandrung. Heeh, lon-lonan. Tangannya. Tangannya kok gede aku tuh Mas? Lah jare sepiro kok ya. Iya iya. Ya enak iki ora enak ya. Anak iki heeh. Bawa. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bawa Mas. Iya, saya tahu tak ambekan. Ya ndak. Sebentar bangun. Weh, bagus ya. Bawa sing apik sing penak dihayati ya Mas. Oh, Bawane apa? wis nembang dhewe. Kok ngambek sih kamu? Ndang bawa ndang. Lah kamu ganggu lho. Kimi ngginggu. Kangenku tanpa umpama. Kangen karo sapa? Ayo karo seliramu to. Weh. Ibarate Dik Lintang dadi dalan, kowe sing apa? Aku to? sing lewati dalan. Ibarate Dik Lintang dadi kembang. Aku dadi tawone. Kok iso dadi tawone? Bedino tak entup. Ngene iki ra kok bergaring ngene iki Mas. Wah, siapa?
Umpama lintang kuwi kompor, Kompor kowe? aku dadi pancine. Kok iso? Kak Isa. Nangkring terus. Nangkring. Pancen kaya kompor. Jenengan ki aja sia-sia loh, Mas. Ora. Mung sliramu kang dadi telenging Kok mendang? Wes alon ae. Lintang kaya entuk dolanan anyar. Kaya geret wedhus ae Lucu, modele. sampean ki lucu loh, Mas. Masa Ya, lucu? Mas, nanti aku bawa pulang ke Kediri ya. Loh, gak apa-apa lho. Hah? Heeh, gak apa-apa wis, gawane Tapi mulih. ku tak dekek di kandang. Lho. Masamu marmut. Oh semarut. Lucu loh, Mas. Nang neh. Terus. Ya. Wis lawas anggonku nunggu. Biar sejajar ya kita. Iya, ben padha. Kuwi jane romantis po ngece lintang iki. Ya ben sejajar toh, Ya, Mas. gini. Coba ini Ben iso cocoknya ngerangkul. gini. Ben Heeh, ben bisa ngerangkul. Piye iki? Tanganmu lho ora teko ngerangkul aku. Lah iya aku golek celah yo angel era. Aku yang ngono biasane golek selah angel. Amung tansah orang rumahnya aku. Iya. Leledo. Mas Victor, Ijih. upama Dik Lintang kelakon dadi bojomu ngono terus malam pertama mbok jak ning ndi ngono kuwi. Jane ndi? Ya paling ora nek aku yo rada mampu paling ora yo ning luar negeri lho. Bae. Ning Singapura paling ora. Singapura. Berarti numpak pesawat no. Eh, Numpak Naik pesawat ya. numpak nanti becak. Ima. Ya numpak pesawat to yo, numpak Ning pesawat. Singapura. Ning Singapura. Mangane mbok jak apa Dik Lintang? Ya paling ora nek makanan kono ki Chinese food ki minimal apa ya? Saya tawong ning Korea kok Chinese food lho. Singapura. Oh Singapura Chinese food lho. Ya kono kan Tetep enak ya? Tetep enak. Ya ora kita Minumnya apa? mangane sik Oh ta ya urung. makannya apa? Susu ngombe ngelak ya iki kita. Padha kaya Dek iki begini ya. Pak Bambang. Makannya apa, Mas? Tuku nongko ora. Ya apa makame biasane Nek Chinese food ya apa? Chinese food ki apa ngono kae Lele. solele. Lah kan Chinese food itu juga dari fish itu loh. Ya apa ya kayak sushi. Sushi. Weh, ya kena sushi barang. Oh, Sushi. kena ya Lho juga ya? aku kok. Tunang ngono kae Pokok tunang. gak susila ya. Kok susilo. Sushi ora apa-apa nang kono ya buka ngono. Terus minumnya apa? Minumnya paling ora ya Arak. Wah, kok arak iki to, Mas? Ya aku raro. enak bir Mas tenan. Ora Pemenet cap kuntul, wah jos iki. Kok tak gawake. Cap kuntul. Ya. Digaji. Tekan Singapura. Mong tansah leledo. Umbine apa, Tan? Ngono. Umbine apa, Mas? Mas, umbine apa, Mas? Rikala dina kepungkur sik tak tutup nih. Bobor rampung lakoni ae. Susu gak bang plecet. Iya, ndang. Tutup no Kang Mas. Iya. Karo wira-wiriran. Wira-wiri. Dadi kaya ngene iki nembang ki ora nggur manggon ae dadi ya Jangkrik. Mesti mlaku rono kok nggur munyer. Oh, mlaku rono. Mlaku rono ya. Mlaku rono. Digandeng ya, Nyuk. Sapa? Ya Dik Lintang to. Ya maaf ora tau gandrung. Iya. Ayo golek ning petengan ya. Hei. Maksudnya karo bowo. Oh, bawa. Dadi mlaku karo bowo. Oh, mlaku karo bowo. Balik. Jenengku dudu bawa iki, Mas. Balik. Bawa mlaku karo bawa. Heeh, mlaku karo bowo. Ayo. Sliramu nate ngendika jurang iki lho. Matane gandrung kok. Sing wedoke ketake ngangkah patimu. Oh, modele kaya ada jurang juwekrakno ngono ae. Terakhir. Tresno lahir terus sing batin. Monggo diajeng. Nggih, Kang. Mardika wae apa sing Mardika melok wae. monggo. Heeh, apa sih? Lama Yo. tuas katon tejane yen mbok berangkat temen jarang aduh
Tembang menika nggih kula katuraken dumateng sedaya panitia bersih dusun Dik Lintang. Sedaya panitia nggih, Mas. Muga-muga kena kanggo jampi sayah tombo kesel. Alhamdulillah. Mergo awake dhewe iki seniman. Nggih, Mas. Seniman kuwi bertanggung jawab. Harus bertanggung jawab. Nyenengke wong akeh. Nyenengke wong akeh, menghibur sedaya marga masyarakat Wilangan. Baik wayangan, baik lagu-lagune. Lagu-lagune. Mergo sing dienteni ya kuwi. Hiburane ya, Mas. Nyapa? Nyapa iki? Anu wae rasa wayangan jagongane mburi ngono kok piye. Lah nyapa kok ya? Kok kene ket mau ngonteni. Wis tajak apa. Wis Lah digogok. kan alon-alon sik, Mas. Ya alon-alon tapi ya ora suwe-suwe kemeng ya ngene. Ya alon-alon ku nek saya arep nak cepet. Oh, oke. Ya. Apik lho, Mas. Kena nggo pajangan ning kene wis. Loh, aku nek nganggur dadi patung selamat datang kok karo. Sing bola-bola potong. Yuk. Pacane Sarawak asri jeroba tenaga tansah war eman wasapayang among dimas para Katur sedaya para perangkating dusun lan sedaya undangan mugi-mugi saged karenan ing penggalih. Bersama Dik Lintang Kairo, Mas Victor. Hey. lama tuas katon tejane yen mbok berangkat tanah merah aduh wiragane sinawangetan yen basangot wimbo patot nyoto jati kabrati aduh lestariya kan lagi dan Natian babasane elingan kadang salambat kang mas kaya wis kacetan rasa sengsang mingatiku Hey, ditelaske. Yuk. pacane Sarawak jeroba tenaga tansah keluar eman wasapayang among dimas para ningsih Mas Victor dipegang mikir.